anu ngono Yesus wak anu mampir gue sudul iya anu ngono sudul-sudulan aku enggak ada maksud gue nih mbak sudul ngono lah iya wak numpak gigi ganjil sudul dul bela aku ngono. Oke guys, halo iki neng dile iki neng omah Yesus kita neng kamp pengungsian dandani kayak ngungsi yo. Nah, kayak ngono lho lur, kamp pengungsian lur. Ning omah pawon, ngungsi sak mentara. Nah, ten nomai lah. Biadok rayape mak dul. Omah sing anu teke to, mak si tukang sote iki sentok singe aku. Pe mak dul, biadok rengi. Biadok rayap omahe. Tek bandar-bandare tek, entek kabeh. Biadok rayap. Dengaran Rene Madul. Lah langit tadi gula nih casak sama cendol jangan. Lagi tidak ada gula tayang. Beneng gula sampai. Oleh saudara nutang. Eneng mau ngerene kayak ngawang kowe. Urane. Balik nih sudah tak gimbal tau gue mangai. Apian sekali ya Madul ya. Iya. Soalnya anu ya aduh tas kena bencana. Soalnya aku. Bencana wah bencana rayap tuh. Rayap. Juntal rayap lah ini kalau yang unu. Juntal rayap ya opo. Sekleran lor memang ber mau klai reng-reng sing anu ya. Istirahat dong guys, patul 70% lo dalan lo. Sikilku ya Allah kok telo. Iyalah. Ya, oh wireng. Kita tidur celanan ta. Teke sitok Bogor ya. Masak apa Madul? Jangan ku tewel karo buncis. Tak le jam masak apa? Jangane bening. Disegane tiwul. Pengga tiwul ora apa le. Dak apa le? Ora enake ra mok. Ning goreng teri lemuru. Semuru. Wah, tas ngombe wedang. Apa mai, Mak? Tas ngombe wedang iki lho kretek iki tadi. Hasil tedas ora? Duh, tedas aku iki kenyang ini iki. Enak. Rasane? Enak. Enak yo. Enak. Sapa lek sing goreng lek? Sing goreng yo lecah aku to. Sing goreng lek jah. Oke, Bos. Anu lur, beh, pitekmu mlebu lho, Lek. Kapok. Metu. Tutorial nguyak pitik ngene lur. Metu, Bos, metu, Bos, malah marani. Beh, susah pitik iki. Kok ngene lur. Lek gelem metu. Oh. Enak barungan lur. Lur, kok kamp pengungsian kena bencana rayap, Lur. Dibiadok rayap jeneng. Ki melek jauh, Lur. Ha iki pitik. Pitik sapa lek iki, Lek? Pitikku. Netes. Netes piro? Netes piro? Netes sapa mati loro. Dipangan pitik jago. Wah, pitik mangan pitik. Ya pitik mati. Oh, Lur. Di studio ini nayang ini lor lah iu kabeling nah, bos kita review ku ngarep ya lor ya bah batang ini tangi nyabut gaya lor batang ya pelurannya anu lor gorengan lor. Karek sak menemong tuku 10.000 ning ngarep balai desa pule lur. Menembak sopor aruh. Sen gurih lur, tak rasane ya. Bismillah. Gurih pol lur. Gatelen. Mandere turah-turahan. Cange-cange buat impor kok gak lelen kok ini Mas Bayu Rahman anak emak ini suono Mas piye kuih ganteng ini tosok sing kiwa sing kidul iya dok rayap lor peh arep anu naik turun hujan nih terus piye iya anjir nah jalan munggah lor
alabunane duduk nih terpaksa sih. Tekne raya pulur. Terus diklem. Nek bencana diuntal raya pulur. Gintak iki kan. Gintak raya boy. Ki kena raya iki sing koso iki. Iki kena iki. Iki kena yo. Nek sing kena uncal. Kene. Koyo ngene lur, diuntal raya. La da la la tenan to. Pirang tahun to iki jane? Umur. Puluhan tahun. Wis nek berarti nek 35 tahun nenek yo. Sing anu blender iki. Tak rayap bos iki bos. 35 tahun iki glugu. Lumayan lah. Wae gantian jane. Lanjut deh, mari ke sele. Ya lor, harap lanjut lor. Gendengnya dok-dok nih, mau ngurung di resi. Mau ngurusi pak-pak lauri ya, sengsor kayak. Kita turun dulu lor. Donondo ya direkam lor. Iya lho. Dulu-dulu guling. Ngondo yang ini lor. Ngondo sing apik kayak talen rumput Jepang bareng lho. Ini gen estetik ini. Pak Lauri nyandi lur. Ning omah. Ngapa lur? Gletak kae to. Gletakan. Heeh. Wis mandek. Wis. Wis mandek. Wis mandek. Ora lah istri karo sangan bening. Heh. Ngombe wedang sangan bening. Enak banget. Ora lah metu kuti ol ning ndi? Ning ngene Mak Gemi. Mak Gemi. Mak Gemi. Kulon Konto. Kulon Progo. Buden. Kulon Progo ing Jogja lho. Delok ampe catane gedhe ning kucing. Kucing. Oh iya kucing ku anu lur. Hamil. Hamil lho tulan. Lho. Hamil ini. Ini hamil ini. Tangnya ini sangat gede. Bos, we sing menghamilimu sapa, Bos? Heh? Sapa? Gendon ya. Delok review pentilmu. Oh, pentile oke, berarti anakmu piro iki? Tak apa-apa teh anake. Wis manak to? Wis. Oh, mari wis manak, Lur. Lu bengi yo. Garek. Bayen to. Bayen to. Bayen. Yo, dulur-dulur sing anu arep jagong bayi. Jagong bayi kucing ngene mak sodol. Babaran kucinge. Anake piro telu? Papat. Papat. Ya. Lanang wedok, wedok lanang? Lanang loro, wedok loro. Wah, pas iki. Ndang arep gemuk anake. Eh, akekoh delu, Mas. Iya, akekohan. Akekoh blehne opo? Blehne kucing sing babon. Blehne cecak ya. Iya, cecak ya kene. Kucing-kucing akeh kok delok kasih manak ya. Eh njaluk di piye sesar? Heh? Iki tempat tidure ning kene disiapi lur. Ya iki jangan lecah kita review. Jangan bening. Seger banget lur. Lawet iki bah iki rung digoreng tapi. Ya mohon maaf ya lur sangat berantakan karena ya kena bencana rayap kuwi mang lur. Koyok ngene mesah ne lho. Lah error neh lho lur. Bentar kresek trocok kon dulu. Rusak neh. Mas rusak Mas, wifi-ne Mas bah Mas Agus. Error ae Mas. Piye to Mas? Mak sudul lek calling-calling malah ra iso ya Mak Dul. Ora iso. Lek delok amu YouTube apa lek biasane? Delok aku YouTube. Heeh. Delok ana YouTube ya anu Angkleng Darmo. Angkleng Darmo. Angkleng ya. Angkleng. Angkleng Darmo. Lah aku delok YouTube, delok gambarku dhewe karo delok
Pak Galino. Pak Galino. No. No. Galino. Oke, Gal.